Ndi Mas, tempedot. Lotung oleh gula setengah kilo. Saking Andreas. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketawisipun kirang kompak. Nggih. Tak lebokno kene ae ki aman. Ngerti sebabe tak lebokno kene? Lan apa Mi? Cek gak dicopet. Tahu tumono copet ngrogo kene gak ono. Nggih mboten enten. Aman terkendali niku brankas niku. Brankas mbek kurogon ketemune gombal ambek kos kaki. Dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamet sedaya sing rawuh. Amin rezekine. Amin. Selamat sedaya warga pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Monggo dipun jawab kanthi sareng-sareng kanthi ikhlas ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah katur kunjuk dumateng para sepuh bini sepuh haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar. Kunjunipun dumateng sedaya warga matur sembah nuwun katur njenengan sami kula dongaaken mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Awa umas oge. Amin. Awa uma lunas utange. Amin. Awa uma duwe montor anyar. Amin. Amin. Nggih Mami mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Heh? Nganjuk. Jublang
Jublang Sari. Jublang. Kecamatan pundi niki? Hah? Kecamatan pundi? Musian. Musian. Sing temen tami aku garet seneni wong-wong kene kok. Jublang Sari, Kecamatan Dawar. Lanjene. Sumeneng lek aku seneni matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sedaya masyarakat sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa serta setapipun. Sugeng dalu. Ugi ibu-ibu PKK matur sembah nuwun. Ugi matur sembah nuwun sanget kagem sedaya bapak-bapak panitia mami nggih. Sampun istilahnya napa? Menggalang dana nggih. Damel sedekah desa pada malam hari ini matur sembah nuwun Meriah sangat yuk sampai pol kanan kiri ngarep. nggih full kiwa tengen full pokoknya dalu menika. Ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun sangat kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah hadir dan terima kasih sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Atur konjo dumateng channel YouTube Budi Wijaya mriki wonten macam-macam hiburan yuk. Napa mawon? Wonten sinetron komedi yang terbaru ludrukan drama CEO. Nggih. Campur sari mami delewung anti galau. Ngaten. Ugi ten gene channel Gundul TV wonten patatasapen gene menika ceritane seniman sak Jawa Timur dikumpas tumplek blek ten mriku. Wonten Gundul TV. Gundul TV. Nggih. Yuk. Nggih. Patatasapen gene menika bedayan serba-serbi badhe dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Ugi dulur-dulurku sabu kabeh sehat sedaya nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya terutama dari Sabu Sobo Punden. Matur sembah nuwun rawuhipun saking Watu Gede, Asem Gede, Wotang Sari. Matur sembah nuwun saking Watu Blorok. Matur sembah nuwun saking Tekung pasukan anti Banten Tarik. Anti turu iki Abarianto. Anti turu berarti mau melek terus saumur hidup. Terus. Ugi kaya katur saking Bungaria. Saking pundi malih niku? Transjatim. Pamotan sugeng matur dalu. sembah nuwun. Tim pedhot jalur langit DKJ suwun ugi Abah Jarwo, Abah Roni, tim Kopior, Abah Jarwo, Abah Samroni matur sembah nuwun. Umi Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Niki ugi mboten supe saking Radar Mojokerto Mas Pompo. Radar Mojokerto. Wah, Bapak kula Abah Yanto, Abahmu ingin calon penanggap. Abah sinten niku? Sapa kuwi? Jamian PT Anggrem matur sembah nuwun. Nggih langsung kemawon mami wedalipun sampun dalu langsung kemawon dalam acara bedayan Sekarsari masih bersama duo PT Anggrem. Selendara godhonge kara kudu sabar sawetara. Ayo dulur padha mirsani Kediri Truk Budi Wijaya. Sedaya seniwati sampun siap gerak. Monggo dipun timbali Bu Inge. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Adis Arista dan Ning Bella Senggawati masih bersama bedayan serba serbi. Sumonggo Mas Hamri. Sesarengan gending Salome Sapu Andreas sugeng dalu.
lihat joget joget sampai bareng rame-rame ada Salome Gening pembukaan mriki Salome kang dipun lajengaken Mbak Adis kali Mbak Bella Senggawati. Nggih. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Dias Aprilia. Masih bersama Bedayan Serba-Serbi. welang kakek mencelok nang tenduk mabare maneh mencelok nang pari aja ngenyek yemes karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati kayak ngene rasane tempe kaya kentang di bumbu rawon kaya ngene rasane hati kaya wayang kinawi lakon kapal api kapal udara kapal selam bikin ketiran bukan permili bukan saudara siang malam jadi rebutan Yuk, ya. Ya. Kades luasa solai nyanyitan ulang ulut dewasa dia urung kelakon Geningipun walang kekek sampun kapireng teng mriki sesarengan Mbak Dias kali Mbak Rani. Monggo dipun lajengaken. Sing duwe gunung cupak lan pabrik areng ya Mi. Sip pokoke. Ning Sanana Disco Sumerbaksem Mas dipun sukani dalan nggih Mas. dan Ning Marsa Aulia. aroma romanes aroma romanes aromanes kulane Jawa aromanes kulane Jawa sing manes tujune sapa aroma romanes manes aroma romanes aromanes kulane apa aromanes kulane apa aromanes Iya. aromanes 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 wetone Jombang aromanes wetone Jombang besuwe ora nate sandang Kairing genipun arum manis Mbak Sanana kali Mbak Marsa sampun. Monggo dilajengaken. Pak Edi sukani dalan Pak. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimasari dan Ning Kiki Amelia. esok ngerti
geningipun rating sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. sepaduhun katur apa jarwo serampat Mas-mas yang di sebelah panggung nyuwun sewu nyuwun diparingi dalan sekedhik mawon. samprat sampun kapirang dimana jangakan Bu ingat Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna ning Rizky ketemu awang ati guru yang ketemu aja kuyang guyu jamang pariane eling prasetyane cendas luas sakso iya kebedak dan dia ngapa salah duku cilik-cilik kendang ngapa becak lakon di mademi Mbak Vikum, Mbak Yuni, Mbak Rizky sampun nglajengaken monggo dipun maturi yuk pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Reni Ananta ning Susan Warsono ning Titin Subayu ning Sartini 4 seniwati sekaligus sugeng rawuh kagem Trans Jatim sing duwe Trans Jatim kenes kon ora butuh kae-kae butuh kumum nyambut gawe dari mana datangnya dari sawah terus kali
Sembanuan kan sampun meresani terkait live TikTok Mami Okta, Papa Kenanda juga anak wedok DJ Memecen. Sehat selalu pinaringan berkah. Monggo dilanjutkan. Seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, Ning Mary Sudaya dan Ning Irma Arifin. 3 personel senior saking keluarga dalam. Menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepindah malih matur semanuwun sowane para warga langsung blender mengguri nggih yuk. Kerja bareng sound system T Haji. Lighting yuk. Masih bersama Fortuna Lighting. Langsung kemawon blender mengguri yuk. Nggih. Sesarengan campur sarine dah lebung.
timbangane malam minggu gak ono acara ndelok ludruk rek. Tim pedot sembah nuwun. Nggih. Iya ya. Anak lanang. Semanun tim pedot jalur langit. Rasane koyo kelangan kowe karo aku. Terus ning pipiku ning stasiun balapan rasane koyo kelangan kowe ninggal aku. Ra kroso netes eluh ning pipiku. Ada sayang, ada selamat jalan. Ngomong sedeno nawi ngirono pamitmu nalika sono ning stasiun balapan Solo. Jare lu ngomong sedelo malah tanpa kirim marto. Lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali. Ning stasiun balapan rasane koyo kelangan. Yuk. Ning stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku. Nalika ngeterke lungamu ning stasiun balapan rasane koyo kelangan kowe ninggal aku. Ra kroso netes eluh ning pipiku. Yo ada sayang, ada selamat jalan. Janji lu ngomong sedelo jare sewulan ra ono pamit nalika smono ning stasiun balapan Solo. Trans Jatim. Jare lu ngomong sedelo malah tanpa kirim marto. Lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali. Ning stasiun balapan rasane koyo kelangan. Setengah terbang stasiun balapan. Nggih, pamundutan panitia sabar nggih kelangan.
Mas gue dari Mami ini pertemuan. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dapatkan ternyata bukan hayalan. Tinggal kembali ku di Jaya Asoy. Rindu yang selama ini masih menggunung. Mencair keterapat cinta dalam terandung. Sembaruan apa yang toh? Terima kasih. Cinta yang selama ini masih terpendam. Tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Sekali berada. Terima Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Terima kasih. Karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali. Ayo bos. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Pamuritan saking panitia Mas Jono kelangan. Ini kayak bareng-bareng lagi. Putih saya. Spesial Sapu Arsita ada Mbak Budi. Terima kasih. Telemon. THC Audio. Lilo nyan lilo.
nganti telung ketika kowe malah ora kirim warta bareng saiki wis mulya kowe malah gandeng Abayanto. Pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati ora kuwowo aku saku ngenteni. Pamuritan teking keluarga dalam tim pedhot jalur langit kelangan kaji jamian mari lilo kelangan. Warkop 3D Sugeng Dalu Jika
Kutang Jombang arane Jawa Timur Tlatah uga disebut kota beriman bersinggah nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandange kesenian ludruk iku kabudayane ludruk budi wijaya iku ludruk andalane kan mati para bangsa iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawis sedaya aku ora lali dina minggu ya penting aku sing nyatane penting kutha Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang. Nggih menika kalau wau pasugatan bedayan serba-serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk wonten woro-woro wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Sirane suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jit bejo sing eling amung ngrasa nggih amung wektu jumbuh kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Witan barung tanpa gitu